Nek pengen legi to sampean. Heeh, peleme pengen legi. Nek kuwi nek nganggo hitungane wong Jawa. Panen kan dina kliwon, Pak. Mesti sesuke legi, Pak. Oh. Panen. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel ngomong apa Saladin iki. Pingpong. Pingpong. Di sini channel awur-awuran ya karena di konsep itu malah hasil mlengse saiki channel awur-awuran pokoke waton syuting upload. Karena apa? Karena YouTube banyak duitnya, gaji seluruh dunia mampu. Lah iki pokoknya ketekan tamu. Pak Kasiono ya, Pak Kasiono kayak nonton Woko Channel dan Mas Gunawan ya, Mas Gunawan ini atlet pingpong ya, engko bengi arep atlet pingpong kok bengi arep penyisian pingpong, bola pingpong. Apa bahasa Indonesia ini pingpong? Tenis meja. Nah, ceritane ngono kae Pak Kas kayak serius banget nonton apa Woko Channel. Ki mau wis malah arep kopi ya. Pak Gun. Kopi, Pak. Pak Gun. Aku kuwi Nggih, Pak Kas. pelem metu gede-gede to. Wit pelem Pak Kas. Wit pelem metune kuwi gede-gede. Tapi kenang apa? Isane legi iki kepriye kok? Kecut to. Piye rasane kok? Isane sapa piye kok malah kecute jamak. Wah, kabeh yo ana ilmune, Pak. Api Pelem kuwi ana ilmune ya. Ya enek ilmune, pelem kan jenis ya akeh. Nek nganggo ilmune wong Ora takoke jenis sik, jenis apa Pak Kas? Peleme jenis apa sih? jenis pelem bayi kuwi lho. Pelem bayi. Gede-gede kuwi lho, paling gede-gede kuwi. Oh, kaya pelem cucut. Nek kuwi ya Pelem cucut. nek nganggo ilmune rada sakel ki ilmune wong Jawa. Ilmune wong Jawa ya. Iya. Ning tak jamin, Pak, ora ngapusi lho. Mbah nek wong liar guyu ya omong. Mesti legine. Wah, tak jamin paten. Heeh. Tu enek syaratnya, Pak. Di NPK. Dipupuk apa nek ben dipupuk legi? ki mesti wong jenenge taneman. Nek pengen legi to sampean. Heeh, peleme pengen legi. Nek kuwi nek nganggo hitungane wong Jawa. Panen kan dina kliwon, Pak. Mesti sesuke legi, Pak. Oh. Panen. Oh ngono. Oh iya. Panen Ya. pelem nek kecut kuwi paneno di dina kliwon atau arep dinane Jumat kliwon, arep Senin kliwon, arep Iya. Sembar. Sesuke mesti legi, Pak. Ya mesti. Tak cobane ngisuk. Iya, tenan. Iya mesti legi. Lah ya bar kliwon legi paing pon wage kliwon. Ngono Pak Oh, maksudnya. iya ngono. Oh, ora takon kaya ngono ki ngono. Jarine kon legi. Ha iya. Mesti legi tak jamin. Mesti legi. Ora usah ngenteni mateng ya. Pinter. Mbok. Iki mesa ceritane nganu Pak mesake kayak Pak Gun ya. Pak Gun ki to. Wingi kan plesiran carane ning kebun teh. Kebun teh ngelinggo. Ayo munggah. Jungkel keplorot tiba kaya jendike terluka sing kaki. Oh, iya kuwi. Tapi kenapa kuwi jentik? Malune ngendi Pak? Nek kebun teh iki? Ayo nglinggo kuwi desane. Kena karo paripurna ki dhuwure to. Wah, Nek dhuwure. iki sami dalan Pak wis mlebu Jogja. Iya. Tapi nek sing sampinge dalan iki Kulon Progo to. Ayo Kulon Progo sing kulone. Heeh. Sak kidul Suralaya kuwi lho. Kidul rada kulon Suralaya. Kisor Punduk Situmbu. Tumpeng Menoreh. Ah, sebelah kene kidul. Tumpeng Menoreh. Kisor Tumpeng Menoreh. Lah aku ceritane piye Pak Gun kok iso mlorot iki piye? Nyeplos. Nyeplos. Rime kepanas. Oh, melusut. Yo serah nyok ora. Melusut. Heeh. Ora udut to ya kan. Kudunam ya ana ngono. Ngono. Lagi engko bengi kan ana lomba nganu lho ning desaku. Dadi ngene lho. Ceritane. Engko bengi ana lomba tenis meja. Basa Jawa niki pingpong. Mbuh sembiyen sing jenenge sapa pingpong niki. Padahal tenis meja ya. Basa Jawa niki pingpong. Lah iki kan melu lomba pingpong iki Pak Gun iki. Antar RT ya. Berarti sak kelurahan, Sak kelurahan sih. Hadiah apa kuwi kira-kira? kuwi. Pemurung. Hadiah apa kuwi takoni Pak Kas kuwi. Oh. Wedhus apa sapi apa? Kok rame-rame to mbuh hadiah. Sepeda motor apa? Pokoke entoke sing lanang sing gedhe kae. Heeh, bare dingane ya Pak. Heeh, bare dibelah. Dibelah. Heeh.
panitiane wong kene ya kamu teng teko kene Mangan didaftar karo bareng-bareng. kanca. Ana pirang peserta Pak Gum sing tumpang? 35 yang singlenya. Single wong 30 oke ya. Disebut juara 1 2 3. Heeh. Oke. Terus double-nya itu ada berapa itu? Ada 7 Ning khusus lanang kabeh. lanang. Lanang kabeh Pak. Pak kas nek iso melu lomba pingpong melu ka Pak nek iso. Iya. Hmm. Melu kok. Wih. Liputan ranu. Ora ono sing daftar. Sak kelurahan. Mm. Apa nyebar brosur Pak? Waduh, Orang ngerti ya. Iya ya. Pak Tamlek ini tiang listrik ngarep omah wae terus setiap dusun dikene ngepos kampung nih udah di istilahnya Pemberitahuan. pemberitahuan itu rasanya nggak ada yang connect lah. Banyak yang alasan Soalnya ora iso pingpong saiki. wis ora dolanan. Saiki jarang kok ya. Padahal ora Agustus ning iso nganake lomba tenis meja. Ngeramekke duwe arena baru gitu. Lapangan anyar, meja anyar. Ya aku cerita-cerita mau Pak, apa sing anakmu ceritane lucu mau kayak apa kayak. Diomongi gurune ya tapi ceritane iki. Anak hujan. Yo anak gurune iki ngomong Kayak bapaknya. kaya sing di sekolahan. Nah, Lebih ditakoni piye tapi. liyane iki udah ngerjain tugas kok. Mas Satria, kenapa kamu nggak ngerjain tugas kayak teman-temannya malah makan di sini? Wah anakku jawabnya enak ya. Kalau saya lapar ibu guru, katanya kalau lapar harus makan. Saya makan dulu ntar Nah, ya. ngerjain biar bisa mikir. Ngono itu. Kalau ngerjain perut Wah, kosong ya untungane ra iso mikir ya bener anakmu asine ya. Gurune ya kudune maklum ya. Ya. Ya ngono kae. Sekolahnya nang ngendi to? MI. Kuwi sekolahe. Oh, MI tok 9 ki lho, Pak. Heeh. Nah, sekolah nek Agung kuwi to. sekolah rasa sangu dadi Bali wae madang nang omah. Nek dari ini mesti Apa? Ya sangu ya tetep Bali. Oh, mung 200 meter jarak omah karo MI kok. wong waktu kuwi yang ngono dikerjai karo temene. Bajine juga telat. Wah, ya ibletik. Telek pitik. Oh, wah nesu digondel ora dibual. Wah, gurune gondal-gondal ya. Brot terus kok wes nganti digondel. Ya wis apa-apa anakku ki wis tak kandhani. Sing penting dimanapun berada aja pernah gawe masalah. Tapi nek ditekani masalah ya dadapi le cah bagus. Dadi diinget terus ya mungkin. Ora, sesuke dibalas Kung, ra apa-apa. Di depan gurune didamekke. Salaman. Ora ngerti yo sesuk lagi mah loleti kok mburi gendhi nangis. Siapa sing Sing yo kancane sing ngleleti telek titik iki. Oh, langsung karo anakku dikatai ngene. Yo to, gene ngono nangis. Kemarin coba aku nggak nangis, kamu sekarang nangis. Apa cemel. Gurune sampai geleng. Wah, ya bukannya dendam. Ayah sampai ngomong karo aku. Ayah, aku enggak dendam ya. Tapi dia biar merasakan kayak saya. Oh, Pak Kasno ora gendeng. Nah, mbiyen Pak, zamanmu sekolah sing paling mau inget sing lucu ya Pak, mbiyen Pak. Ora duwe kenangan. Ora ada kenangan, masa sekolah aja kenangan. Sekolah cilik. SR nek Pak Kasno iki SR sekolahan rakyat paling. SRI apa sih kata? Sekolahan rakyat. Nek kalau saiki apa? SD. Apa? SRI umum. Tingkatane ya SD. SRI apa Pak? Yo, Sekolah. sekolah SD ku. Iya. Sampai Jangan itu Pak Senten. Iya, SR. Kayak nang bali desa tuk 9 wae lho sekolah. sekolahane mbiyen. Sing dadi bali desa tuk 9 Saiki. iku saiki. Malah udu sing SD saiki udu. Kudu SD ki ana ning Impres kuwi yo. SR-e dadi bali desa kuwi. Oh. Ya bangunane isih ngono kae. Bisa. Oh, ngono ceritane SR sekolah rakyat. Jadi zamane ngono ya. Merdeka. Merdeka. Izin susah sih saya. Wong Indonesia. Sekitar tahun piro Pak? 50 19 60 berapa ya? Apa nih tahun nih? Nah, 1900
Ya 68 kuwi. SR kuwi. Sekitar kuwi. Sekolah rakyat kuwi tahun 68 ya. Berarti bangsa Indonesia merdeka lebih piro nek 68. 45 tekan 68 iki piro? 10-an ya. 13 ya. 50 karo 20 tahun. 8 dikurangi 5 24 tahun. 24 ya. Setelah bangsa Indonesia merdeka dadi ngono sekolah rakyat. Ini tekan apa Pak? Sekolahnya jenengan tekan apa Pak? Wah, kuwi tekan SMA. Hah? S10 ku. SLTA. SLTA. Biyen urung SLTA to. SMK. Saiki SMK. SMA. Ayo. Ning mesin. Nah, Apa cocok. tukang Nggon mesinku. mesin. Dene kon dandani nggonku kaya ra iso motore macet Zaman semono kuwi mung teori tok ora direwangi praktek. Ora Zaman direwangi. semono. Ora diulang praktek. Ning zaman semono lah yo pasang. langsung praktek mesin to, Pak? Ora. Ora. Ora ono. Teori yo malah bayangke tok malah bingung ya. Teori tok. Bentuk mesin piye. Apa mono zaman semono motor apa nek zaman semono iki? DKV. Vespa Honda kuwi lho, metune Honda Pitung. kuwi lho. Pitung si pitung tahun 70. karo apa Super Cup Yamaha 75. 75 ya Pak ya. Nah iya tekane anek Super Deluxe CDI iki wis rada kari. Wis kari. Pelatih. Lelen ya. Ning yo mbiyen nganu Pak, numpak motor mangkate sekolah. Ora, sepeda ontel. Ngontel padha aku nang SMP. Jadi krungu sampean malah numpak iki, Pak. Apa? Jaran. Jaran Iya, dhisik bapakne jarene. Ora jingklek tok mlayu kok. Oh, Ngono ajaran. jaran. Kebu, numpak kebu. Numpak kebu. Nek kebo pancen yo ngalami. Enggak penak numpak kebu gini. Aku wis cilik. Awake gatelen tapi. Kontal kontal kuwi nibone nguangan ya tau. Dadi padha aku, apa jenenge? Melu angon kancaku angon kebu. Dadi kebun iki wegah tumpaki. Dadi anake sing gudel-gudel kae tumpaki kan cendi, tumpaki. Dadi kecentet ora iso gede-gede. Wis anake ditumpaki. Gudel ditumpaki yo. Ning manut. Jingklek. Ora iki, Pak. Oh, Anak gudele loro, Pak. ya nalar Ya, kaya babone. loro. Sing pas anake loro, kancaku siji, aku siji. Heeh. Pas ning Gunung Pati kono ning Ungaran. Cilik kan melu mbahku aku. Urung tau mesti numpak. Heeh, Ungaran. Banget nyono kae. Ayo ngon Kae. Gunung Pati antarane Gunung Pati ro Ungaran. Desane Sumerjo. Lah Nyat Nyono kan Ungaran ya. Sendang Nyat Nyono kae. Tapi ka sendang kae asline iki mung tuke iki saka Kalen dhuwur merojol medun lho kae. Saka Gunung Ungaran. Oh. Nek biyen iki cok dijupuki nggo gembes-gembes lho jaman biyen nek ada wong peziarah gitu. Mbok nek saiki Aku wis ngalami sing kuwi kok. wis ngalami. Melu Jupuki banyune. melu njikuk banyu rono. Ya gur apa sugesti mbah apa tenanan berarti ya. Yang penting diombe seger ya. Ono lur iki ceritane 13 menit wis tambung sithik apa pembahasan apa iki. Buntu iki pikiranku iki. Lah iki teh Pak kasih bar tuku manuk. Regane piro, Pak? 20.000 satu ekor. Ora ngerti lanang wedoke lagi dituku ya gur kaya Pak Gun. Kae manuke iki. Kae manuke. Manuk ki rak mesti lanang tegung ra ono manuk wedok. Lah iya. Wah, kamu manuk yo lanang. Nek sing ngendhok piye? Aneh-aneh. Manuk lanang ya, Pak. Nek bakul nek dodolan ki rak ngono yo. Manuk lanang apa? Ah, manuk Manuk mesti yo lanang, lanang. ora ono manuk wedok. Oh. Wedok ki gak garis tengah ngono. Garis tengah. Montok ya. Esuk Oh, alah. esuk wis tekan kene. Ngerti ra? Sekong krajuk iki kan ora di. Oh, nek anu lah kok raja ajak aku. Lah, aku ora dijak apa meneh kono. Ndek nyus janjeni aku Gung sesuk aku nek sono tak mampir Mas. Aku jane arep melu Nek melu terus ngevlog. dino kas ngono nak rono. Tenan lho bareng Iya. Gunge. Ya, aku ngevlog nih Mas. Lah iki rak anu to. Kono kuwi kepaten bae.
Mbake meninggal. Cukmu bengi kuwi kek nelung dina. mbane. Heeh, tapi sesuk mengko sore kuwi wis ora ikhlasan. Ming 3 dina tok. Ora mbok sengeni, Dik. Ora. Ora. Nek kanca kuwi wani nyengeni ngono iki. Piye? Ndelalah iki ceritane kan iki tenanan ora Ora settingan ora raketan. ngapusi ora. Ning ya unsur iki ya piye ya. Wong bocah seneng guyon. Bapake kancaku ninggal iki. Kan layar ndelah nangis-nangis. Lah tekan kono malah gawe guyon iki. Bapakmu sing ora cetha, ngono mah ora iki sing mati kentir. Tapi mati ora gelem ngomong aku, ngono ngomong sik. Wah, dadak nangis barang ngopo? Diuling sik ya. Dadak nangis barang gayane warisamu sawah pirang-pirang kurang apa meneh. Arep melu mati wong, ngono iki ceritane. Tapi malah padha karo wong lucon kuwi. Lucu. Padha karo wong. Nek lucon kan ono nggone dhewe wong mati. Simbahe mati. Malah lucu. Bapakne Nek ngerti arep mati gawe ya luwangan dhewe dadi ora ngrepoti sanak sedulur rak ngono. Kuwi ra ono kamusit. Mesti wong mati ki ra ono wong ngerti. Maksude dhek iki lho bapakne. Mati kok ora gelem ngomong-ngomong sik ngono lho. Oh, teko langsung drenes mati. Oh. Akhire nek ngerti nek arep mati, aku mati rong Dadi dina wong anu kas. malah gergeran ya. Geran malah dadi guyon. Padahal nangis kanca kuwi posisi. Disengeni gayane kurang po bagianmu warisan ngono-ngono. Oh. Anak lanang ijen ora ana sing ninggal itu. Iya. Kapan rorane Pak ngejak-ajak Pak? Ya 3 dina kas. Ben kadung golek meneh. Tiap bengi golek. Oke ora Pak ngono Pak. Mau ana pira Pak? Kono Pak. Ana pira? Ya nek 40 ya ono. 40 ekor. Iya, Gong. Nek Piye, seman iki ana Piye, sing kira, Gong. Ana sing alam ora to? Ono tapi angel. Angel. Tapi iki ana sing nemu iku. Ah, wis anggae menemu putih ya Pak ya. Enggak Itu lapangan. Maksudnya ngene. Tapi aneh siji. Gak apa Garuda Krido. Garuda Atau orang Garuda. Garuda? Jambul. Jambu. Ngalam ya rata-rata yang tetep nggawa ilmu jaluk ilmu tirakat nggawa. Tapi kira-kira apik ora? Yo kabeh manuk apik kok ya. Gantung kesenengan nek kowe seneng ya apik. Nek ora seneng ya selera. Seleramu piye? Piramane sing kok seneng iki. Kok nek ndean ngene iki ngomong iku ya, Bu? Putih. Omong karo Pak Kas mah dipurai videone ya Pak ya. Endi iki tak nasi? Ora dikirim. Ya ora dikirim nang nggonku ora. Oh, diliran ora. Jaluk piro? Ditawar 350. Heeh, jaluke 400 serine sapa to. Ini Judin ya wis niki. Oh, Pak Judin. tapi saiki wong akeh ternakan. Ora. Nek aku ngarani ternakan soalnya nek putih lokal alam kuwi yo lek arep nyekel wae kangelan dadak dipasani dadak diwarna dadak di. Tapi iki ora motone abang. Iya. Yo abang nak putih. Kotor wae. Warnane anu putih polos. Makane putih kas. Semu coklat ora Pak? Ora Polos. Sampeyan milih. jam putih. Oh, videone kok. Kapan jenengan kapan diwerohi? Yo dino apa ta ya? Minggu. Minggu. Minggu ini. Oh, nek seneng putih, lek nyekel ning alam. Ning mbok lokal alam mbok ora ngerti nek ngarani aku ya ternakan ning ucul. Lah ngono kopal le gur pira? Wah, akeh guys. 150-an ya, Pak ya. Putih. Nek seneng putih, perkutut. Tapi kan biasanya nek ternakan ora pati jarah pasti. Iya. Iculan. Tapi iki jarah ora, Pak. Ya ana sing jarah, ana sing Jalan ning gelem manggung, nang omah ya wis gelem manggung. sing putih kuwi. Gon ana sing putih dibelekke Pak karo ana ya duwe. Putih lho, ayo putih lho. Bukan putih kapas. Oh. Putih kapas. Nek sing ana putih. Aku putih kapas kok. Nek putih kapas ya rata-rata regane semene. 400 500 kuwi putih kapas. Nek sing anu lho ya, sing biasa lho ya, sing bahan. Tapi nek lokal alam ya puluhan jut. Bahkan sampai ini adol kan 62 juta sapa Muh Abdullah Jombang.
Kuwi dadak le nirakati Ayo. masani. Mikat nang ngalas. Wis nonton ya Pak ning YouTube ya? Bahasane tetep. Hah? Sapa ngerti nek pulung ya. Pulung ya tetep ra iso. Saka ngendi? Oh, pangeran ya, kun Termeneh. kaya kun ya, manuk wae ditangkep wae. Manggone ora ning nggon sembarang ngene, ning nggon tempat-tempat wingit ora. Punden. Ora terus ning kidul lapangan nggon Kok. Malah nek mau pas pengajian apa? Pengajian nang ngarepe Kang Yono Sambi iki. Ndengoki suarane ndek yo nang ngene. pral-ren-ren. Wah, ana apa iramane. Wah, kuwi sing putih. Sing Kenwood, sing Kenwood. 1.200.000 sing sekon kudus banget. Oh, Bluro Bang. Lho, Aku wis seneng kok ya. aku wis ngrungokne pisan terus ora lalu kae keneng kandang kubah kae. wareg ketekung ngono. Wareg ketekung. Kaya pundenmu kae lho, Pak. Wah, ndek pundene Pak Kas ndene. Wareg ketekung. Aduh keteko. Wareg ketekung. Ora sing apa warung kebek ngono ra. Apa sing anu apa Sing bar tutuk tuku loro. truk, bar tuku truk. Bar tuku truk. Bar tuku truk. Ya wis lho iki video obrolan pendek, obrolan singkat tembangane ora ana isi kontene, pokoknya tetap semangat, pokoknya konten awur-awuran karena di konsep hasilnya malah ora sesuai target, sesuai hasil. Saiki konten awur-awuran ya aja lali di subscribe, di like, di komen. Masih bersama Pak Kasyono, Mas Gunawan, dan saya sendiri Agung Nur Saladin. Aja lali subscribe, like, komen. Sukses selalu untuk semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.